Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantos agung karahayon gawe saking welasanipun Gusti ingkang murbeng dumadi satemah babar daya pangareba ingkang agung katentreman kalujengan karajan kabagas kawarasan tumantu ing kenembe mangun bojo krama katidene panjenengan Bapa Widadi Ibu Supatmi gotrah keluarga sumarambah sagung para tamu sedaya. Para gasopor tamu kakung Sumawana Putri saderengipun kula ngaturaken wilujeng siang. Wilujeng pepanggihan kaliyan para kadang-kadang campur sari ringkes Aristanada. Mijil saking lalatan Gentan Sobokerto ngemplak Boyolali ingkang dipun pangarsani utawi dipun pimpin Raka Mas Wiji Sound System. Dipun ayomi utawi dipun sepuhi piyambakipun Bapa Wakit. Para gasopor tamu sawanipun para kadang-kadang campur sari Aristanada wonten ing kalenggan sang punika nuwun dawuh saking tinimbalanipun panjenengan Bapak Ibu Widadi ing supados sawan ngabiyantara kepareng badhe langan suka parisuka mangun sukaning manah ledi panglipur katur panjenengan sedaya namung saderengipun menika badhe kula tepang langkung rumiyin para penyanyi biduan ugi winastan presiden ingkang sampun pareng-pareng abiyantara tiga cacahipun ingkang kostunggal ingkang lenggah wonten kidul piyambak menika naminipun Mbak Retno Maruti mijil saking lalatan Kartosuro Sukoharjo Makmur. Ini tak aturi ngadeg Mbak Retno Maruti. Kalau rumiyin wonten GP riyen sakniki sampun gandeng pun bubar pindah. Ingkang kalih menika Mbak Dwi saking Ngandong Boyolali. Nggih tak aturi ngadeg. Lajeng ingkang ketiga yanipun Mbak Tika mijil saking lalatan Nogosari Boyolali. Ini tak aturi ngadeg. Kula ingkang menangke MC-nipun derek tepang gladi wanuh. Kula gareng saking Gawok Sukoharjo Makmur. Mula gareng lemu merga saking Sukoharjo Makmur. Ngaturaken wilujeng siang para tamu wilujeng lelegahan, wilujeng mirsani sinartan puji sesanti Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti ganggo turko ndak kala sirna. Hayu mugi hayu sagung dumadi nuwun. Aristanada makarya
Nggih. Matur nuwun mekaten para tamu Bapak Ibu sekalian. Salam pambuka saking para kadang-kadang campur sari Arestanada.